Ya. Adik. Waduh, muni asik. Ya apa kuwi maju kene? Ya. Arep ngopo? Aduh. Cilaka iki. Aku ketemu iki oh sajake arep tombo njaluk tombole bisu kuwi sajake. Wah. Ada bakal. Oh. Terus baca pada apa pecel. Oh, pengen ngomong. Maune ngopo? Ngepit tiba. Oh, cangkeme gejegluk aspal. Sarape cangkem kena. Wah, sepirang sasi? Itu. Pitu. 7 sasi. Itu. Njaluk tombo. Ya. Golek godhong binahong. Bohong. Binahong. Binahong kok bohong jengkelmu. Heeh, kuwi dinggo digodhog banyune dombe. Terus pendak dina nangger esuk kuwi metu bareng pethek srengenge madhep ngetan, lambemu kuwi tok obah-obahke karo ajar nyuwara, ora suwe-suwe iso omong. Ya. Piye kuwi? Oh, bojone njaluk pisah. Ya kowe bisu, ya bojomu ya ora iso ngladeni kowe. Nek iso omong kowe njero bojomu tresno meneh. Bojomu jenenge sapa? Adiwi. Oh. Sapa? Adiwi. Prastiwi. Wis nek manut aku nek dhek njaluk pisah-pisahan wae. Kowe rekoso duwe bojo pasti. I love you. Wis kono bali kono. Wis bali terus kuwi dicake ya. Aja lali senam. Aja lali senam. Wis mangkat to. Iya. Rumah aku kalau aku wangun banget dari wong bisu ya. Rasa-rasake kok karakterku ki iso nyemplung apa wae. Wis bali ya. Iya, iya. Ya, ya wis ora apa. Obat. Itu lebat. Apa? Itu lebat. Njaluk sangu obat. Dah. Lu mau lho, jamu wis tak nei jamu kok njaluk obat. Obat. Obat obatan. Obat kuat. Oh, supaya Prastiwi ra sida bisa. Oh, gelis. Eh, ya engko tak paringi. Ya. Adik. Waduh, muni asik. Ya, iki ya. Kuwi dombe. Ya, jam 7. Jam 9 wiwit. Titu-titu piye? Oh, isih ana wong rondo. Ora apa-apa. Ya, ngati-ati. Ya, wis ngene wae. Binahong. Digodhog. Sedina ping 3. Hah? Heeh, dombe. Karo nggo cawik. Aduh, awek, aduh. Iki lho sing warai umurku dawa iki ngene iki. Wi sing terakhir iki sapa wi? Ning arep maju kok salto. Tepangaken penemban. Kula pun kliwir. Aku dadak salto. Kula menika pemain ketoprak. Iya, iya. Dapukane perang. Oh, bola dupa. Inggih. Ho. Ho. Iya, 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 wis. Ha terus niatmu ngopo? Sepisan gandeng ketoprak menika sampun meh mboten wonten ingkang nanggap. Kula badhe alih profesi. Ya kowe saiki salih profesi apa? Kula menika remenipun adu jago. Wah. Iki elek nang kene iki. Kula nyuwun srana supados jago kula menang. Sampun ping pinten-pinten kalah terus. Aku ora gandeng ngenehi syarat wong adu jago aku moh. Kuwi tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Menamung syaratipun kula kedah mbayar pinten badhe kula bayar kenceng. Oh. Mungsuhe jalu sak driji. Jagomu tesih alit. Ayo mesti kalah kok ya, wong ora imbang kok. Wis, saiki tok lereni kowe ganti profesi sak liyane adu jago ya. Pancen ya ketoprak saiki wis salah ngarang. Ya kowe iso tok gunake tok kepinteranmu ki tok nggo nglatih ning Karang Pradisan utawa ning dusunmu, nom-noman tok lumpuke nyenengi sresna karo seni budaya ketoprak. Mengko nek wis berkembang iso tok nggo jalaran penguripanmu. Mekaten. Ya iya. Menapa prayogi nem-neman nggen kula, kula latih ketoprak mangke menawi pentas kula buka otok. Lho. Aku ya elek meneh. Wis ora entuk ngono, wis ora entuk kuwi dosa kabeh. Nek entuk dhuwit kuwi ora bakal iso nggunakake apa-apa karam. Oh iki ngestakaken. Nyuwun pamit. Ya wis ngono.